Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan. Amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du, faqala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada 'alaina min barakatihi. Amin. Li'anna al-ikhtisasa. Nah, ini saya bahas tentang sifat ilmu kira. Sifat ilmu. Yang sampai akan bahwa sifat ilmu Allah Subhanahu wa taala niku ta'alluke ya, iku mencakup semua perkara sing wajib, semua perkara sing jaiz dan semua perkara yang mustahil. Nggih kabeh. Ora ana pengecualian. Ya tidak ada napa pengecualian. Kabeh perkara iku. Ya beda nek sifat kudrah ambek iradah. Nek sifat kudrah sama iradah kaitannya ambek napa? Ta'alluqnya hanya dengan hal-hal yang napa? Jaiz, halnya yang jaiz. Ya. Tapi kalau ilmu iki kabeh sing wajib, kabeh sing mustahil dan kabeh sing jaiz. Dan sing wajib ini kan kathah iku kabeh yang ngono kuwi. Ya, iki napa jenenge ta'alluq sifat ilmu. Sing wajib kabeh sing wajib, kabeh sing jaiz, kabeh sing mustahil. Niku adalah ta'alluqnya napa sifat ilmu. Ya. Ya, kenapa kok kabeh? Kenapa kok gak sebagian? Nah, iki li annal ikhtisasa krana sak temene ya apa tertentu khusus, jadi khusus bil ba'di kelawan sebagian. Yastalzimu iku yang mewajibakan, mengharuskan secara berkonsekuensi itu pasti itu ya al-hudusa ing anyar teko ya sing asale gak ana dadi ana. Kenapa liftiqari sifati krana butuhe sifat iku sifat ilmu hina idzin nalika mengkono iku ilal fa'ilin mareng dat sing nyiptakaken. Dat sing nyiptakaken maksudnya ya napa jenenge mukhassis utawa sing nyiptakno ya. Wa hudusu halan utawi hadise napa jenenge sifat ya, hadise sifat. Nah, sifat ilmu kok hadis anyar teko ya sing asale gak ono dadi ono ya stalzimu iku wajibaken apa hudusus sifah hudusa mausufiha ing hadise mausufe yaiku Allah Subhanahu wa taala. Ya sifat ilmu iku mau hudusa mausufiha ing hadise nggih dat kang disifati, dat kang sifat iku listihalati ta'arrihi krana muhale sepine mausuf nggih listihalati ta'arrihi krana mustahile apa sepine mausuf anha sangking sifah wa an addadiha lan sangking kebalikane ya sifah niku. Nah, kebalikane napa sifah niku. Wis ngono. Jadi ngeten. Ya. Wingi sak jelasnya ya bahwa sifat ilmu nggih, sifat ilmu iku ta'alluqnya kemana aja? Apa? Wajibat, terus mustahilat, terus jaizat. Nah, jadi kabeh iki. Ya, dan semuanya. Ya, wajibat kulluha, mustahilat kulluha. Jadi ora trimo sebagian-sebagian. Nggih. Ora trimo sebagian-sebagian. Nah, kayak kula sampean iki kan trimo sebagian-sebagian. Masih banyak hal yang tidak kita ketahui. Ya, tapi Allah Subhanahu wa taala kabeh dingerteni. Wong wajib, mustahil, jaiz kabeh. Ya, kabeh. Ngene tak jelasno bahwa wa kana fi kulli syai'in alima. Ya, ngene tak jelasno ana ayat fi kulli syai'in alima. Ya, dulu Gusti Allah wa kana ya fi kulli syai'in alim. Niku Gusti Allah niki ngawuri kabeh perkara. Lah niki gak ana taksise. Dadi ora ana ya, ora ana pengecualian di situ. Tapi kok
ya wa kana ala kulli syai'in qadira. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Nah niku sifat kudrah niku ya maksudnya adalah kulli syai', semuanya yang dimaksud adalah napa? Semuanya yang dimaksud adalah hanya yang jaizat. Yang nane sak jelasno iku. Tapi nek kene iki sifat ilmu kabeh. Wajibat kabeh, mustahilat kabeh, jaizat kabeh. Kenapa gak sebagian tok? Nggih. Kenapa kok gak sebagian tok? Karena rungokno nek sebagian tok sing dingerteni kok sebagian mawon, sebagian wajib, sebagian mustahil atau sebagian jaiz, nggih. Ya, iku engko iki konsekuensinya ya iki dadine otomatis malah dadi ngelmune Gusti Allah iki hadis anyar teko. Asale gak ono dadi ono. Kenapa? Ya, kenapa? Iki misal ya. Hanya sebagian, jika hanya sebagian maka sifat ilmunya Allah jadi apa hadis. Kudu ngerti ya hadis iku napa? Anyar teko maksudnya apa? Sadurunge gak ono terus jadi ono. Makhluk. Paham ya? Makhluk sing diciptakno iku lho. Kayak kula sampean iki hadis kabeh. Ya. Paham mboten? Nah, jadi ngaji ilmu akidah itu ya sudah sepanjang ini aku kudu ngerti istilah-istilah kayak ngene hadis, qadim kudu ngerti ya. Jadi kok misal seandainya nggih balik seandainya kok sing di ngrawuhi Gusti Allah niki hanya sebagian nggih. Iki kok konsekuensinya adalah sifat ilmu Allah Subhanahu wa taala iku hadis. Kenapa kok hadis? Ngono. Ya, kenapa kok hadis? Soale ya sing engko mesti ngene, mesti butuh ambekan sing nentokno. Artine ngene. Iki sifat ilmu, pun sifat ilmu ya, sifat ilmu. Terus badan niku iki hanya sebagian, yang lain ndak, misalnya sebagian, yang lain tidak. Iki artine napa? Artine ning kene iki kok butuh sing jenenge mukhassis. Utawa sing nentokno. Kenapa kok iki dingerteni sing iki kok ora dingerteni ambek Gusti Allah. Sing mentaksis sapa? Ya dan Gusti Allah niku huwal mukhassis. Ya Gusti Allah niki sing mentaksis. Jadi ora ana sing ya naksis wong perkara liya sing naksis Gusti Allah gak ana. Ya paham mboten? Balik tak beli. Nek hanya sebagian tok. Iki kok mesti butuh mukhassis. Wis tak iki sifat ilmune kula sampean. Nggih. Ya meskipun iki padha-padha disebut ilmu, tapi ya wis gak ono padane ambek sifat ilmune Gusti Allah. Kene iki trimo ki macam-macaman tok. Gusti Allah sangat hakiki temenan. Kula sampean iki yang sing dingerteni iki cuma sebagian. Nggih mboten. Sing akeh niki mboten sampean ngerteni. Nggih mboten? Nggih mboten. Sing mentaksis sapa? Yaiku Gusti Allah. Iki Gusti Allah sing bagi ilmune sampean. Iki sampean kae ilmu sithik yae. Sing liyane wis gak usah. Iki sampean ilmu sithik yae, sing liyane gak usah. Artinya napa? Artinya ana sing mentaksis, ana sing bagi. Ana sing ya napa jenenge ngerti mentaksis ya sing nyake bagian dhewe-dhewe. Paham mboten? Lah seandainya kok ngelmune Gusti Allah niki, ngono, seandainya ngelmune Gusti Allah kita aluke hanya sebagian, nggih. Artine napa? Iki mesti ana sing mentaksis iki. Lah terus apa sing mentaksis? Mustahil iki. Paham mboten? Lah nek mentaksis, nek ana sing ditaksis iku mau, ana sing napa jenenge bagi-bagi iku mau. No, artine iki anyar teko iki. Sing asale gak ono dadi ono. Kaya ngelmune kula sampean, iki kan ngelmu sing anyar teko. Paham mboten? Ngelmu sing asale gak ono dadi ono. Dibagi ambek Gusti Allah iki dibagi iki. Lah kaya ngono kuwi. Ya,
Kapan kok butuh mukhassis? Jadi sesuatu kok butuh mukhassis iki mesti hadis. Paham? Paham betul? Ya, sebaliknya teng niku. Jadi karena napa iki balik neh. Kenapa kok harus kuwabeh nggih sing diilmuni Gusti Allah? Karena kalau hanya sebagian saja iki engko ndadekaken napa? Ndadekaken ngilmuni Gusti Allah hadis makhluk. Kenapa? Karena nak ngertine hanya sebagian mawon iki butuh kalih napa mukhassis. Sing butuh mukhassis iki mesti makhluk. Paham? Paham betul? Nah, sedangkan koyo ngono kuwi iki mustahil bagi Gusti Allah. Dan nanti kalau sifat ilmu iki lanjutane. Dan kalau misal sifat ilmu niki kok hadis, sifat ilmune Gusti Allah iki hadis, koyo dadine Gusti Allah niki hadis. Kenapa? Karena nggih napa jingine niku listihalat ini wa hudusuha tastalzimu hudusa mausufiyah. Jadi nek sifat ngilmune Gusti Allah niki kok hadis, maka nanti otomatis date Gusti Allah ya hadis. Kenapa? Karena kaya ngoten. Jadi secara logika niku gak mungkin ana zat qadim kok ngilmune napa jenenge sifat-sifate niki hadis, gak mungkin. Ya, jadi secara logika kapan ana sifat-sifat sing hadis ya manggon ning suatu zat nggih ana ning suatu zat, maka otomatis zate iku ya padha wae hadis. Contohnya kalau sampean mampu kudrah iki ya kudrahe asale gak ana dadi ana nggih mboten. Iki hadis mboten, sifat kudrah sing hadis mboten. Nah, kok ya ana ning sampean. Berarti ya sampean sing dinggoni niki adalah napa? Hadis juga. Paham? Ya ngilmune kula sampean ya hadis, ya ning zate sampean ya padha ya hadis. Gak mungkin ana sifat kok hadis terus badane ku ya ana ning zat sing qadim, gak mungkin iku, mustahil iku. Nggih, mustahil. Paham? Paham mboten? Jadi zate qadim berarti ya sifat-sifatnya kudune qadim. Paham? Ya. Nah, zate hadis berarti sifatnya hadis ya berarti zate hadis. Yes. Jadi baliknya begini. Wa hudusuha yastalzimu hudusa mausufiha. Jadi hadis sifat ilmu. Tapi kalau sifat ilmu nih andekan kok ngene ya, andekan seperti ini, otomatis sifat ilmu nih Gusti Allah niki hadis. Nah, sifat ilmu nih Gusti Allah hadis, ya otomatis zate Gusti Allah ya juga hadis. Kenapa? Listihalati ta'riha anha wa an addatiha. Ya. Karena napa? Karena mustahile nggih iki ngeten. Jadi nanti sifat ilmu dan jahil bodoh. Mana? Iki sifat ilmu. Sifat ilmu ngawarohi. Kebalikannya adalah sifat apa? Jahil utawa bodoh. Iki kebalikannya adalah napa? Jahil utawa bodoh. Nah, ana zat nggih ana zat niki mustahil nggih. Ya meneh zat Gusti Allah nggih. Mustahil loro-lorone iki gak ana. Niku. Artinya diangkat kabeh. Ya, diangkat kabeh niki mustahil. Yo gak ngelmu yo gak jahil. Ora iso iku. Nek gak persifatan ngelmu ya persifatan jahil. Paham mboten? Ya, loro-lorone ya diangkat kabeh. Iki yo gak ngelmu, gak duwe sifat ngelmu, yo gak duwe sifat jahil. Mustahil iki. Paham mboten? Nah, iki ngono maksudnya li istihalati ta'rihi anha wa an addatiha. Karena apa? Karena mustahile ya sepine sifat ya sepine mausuf ya Gusti Allah nggih sepine mausuf nggih saking napa sifat ilmu juga sifat kebalikannya sifat ilmu yaiku sifat bodoh. Loro-lorone kok diangkat kabeh mustahil. Ya gak ilmu gak bodoh mustahil. Ya, paham mboten? Iki mustahil. Terus kok ngilmune sing diangkat anane sifat bodoh tok.
Iki padha mustahil, malah luwih nemen neh mustahil. Ya, mosok pangeran nyiptakno kabeh ngene iki sifatnya bodoh. Mustahil mboten secara logika. Hah? Nyiptakno gawe ora nyiptakno gawe ngrangke kursi wae ya duwe sifat ngelmu, senajan ngelmune ilmu sing hadis ya. Ya mosok nyiptakno kabeh ngene iki. Ya, alam semesta yang hebatnya seperti ini bodoh. Akal bisa menerima enggak? Enggak bisa menerima. Iki mustahil. Paham? Paham mboten? Nah, jadi loro-lorone diangkat, ora ana kabeh ning Gusti Allah niki ya mustahil. Ngono ya. Loro-lorone diangkat ora ana ning Gusti Allah niki ya mustahil. Ya. Terus badhe niku sing ora ana ilmu, anane jahil niki ya mustahil. Paham mboten? Saiki tinggal napa pilihane? Tinggal satu, yaiku napa sifat ngelmu. Lah nek sifat ngelmune hadis, otomatis date ya hadis, nggih mboten? Otomatis date hadis dan itu mustahil. Ya, dan itu napa mustahil. Maka nggih sesuatu sing ngeret ning mustahil iku ya mustahil. Maka kaya ngoten niku. Jadi maka napa jenenge ta'alluqe sifat ngelmune Gusti Allah niki ya kabeh ya mencakup semua wajibat, semua mustahilat dan semua jaizat. Tidak hanya sebagian saja. Kenapa? Kalau hanya sebagian saja nanti butuh mukhasis. Nek butuh mukhasis iku hadis, nek sifate ilmu iku mau hadis, maka otomatis zate Gusti Allah hadis dan itu mustahil. Paham? Paham nggih? Paham mboten? Yes, iku kaya ngoten niku. Ben neh. Ngene ya. Wajibullahu taala jambir iki. Jadi wajib nggih bagi Allah Subhanahu wa taala sifat ilmu. Sifat ilmu berkaitan dengan apa? Ta'alluqnya apa? Dengan wajibat, mustahilat dan ya semuanya. Ya, semuanya. Tidak ada pengecualian. Kenapa? Kalau hanya ada sebagian yang dikhususkan, hanya ngerti sebagian-sebagian, maka yastalzimu li'anna al-ikhtisasa bil ba'di yastalzimul hudus. Maka itu konsekuensinya nanti adalah napa? Iki hadis. Ngilmune Gusti Allah iki hadis. Ya. Kenapa kok diarani konsekuensinya ilmune hadis? Karena iki butuh hampian fa'il atau butuh kalih mukhasis. Semua yang butuh kalih mukhasis iku napa? Hadis. Ya. Lah kok sifat ngilmune Gusti Allah hadis, maka otomatis dzate utawa mausufnya nggih ya zat sing disifati. Mausuf iku zat sing disifati iku ya hadis. Ya, kenapa kok ya hadis? Ya karena Gusti Allah niki gak mungkin sepi sangka karo-karo niki. Ya sifat ngilmu terus ya sifat jahil niki diangkat kabeh saka Gusti Allah, gak mungkin niki. Ya. Terus badhe niku kok misal jahil tok ya jahil tok sing ning Gusti Allah iki padha mustahil. Maka otomatis napa sifat ilmu yang ada sifat ilmu. Kok sifat ilmune iki mau hadis? Maka otomatis zat Gusti Allah hadis dan itu mustahil. Maka perkara sing geret ning mustahil hukumnya adalah napa? Mustahil. Paham? Sing penting sampean ngerti bahwa ilmune Gusti Allah niki takluke kabeh niki. Ya ora ana pengecualian. Paham ya? Ya sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.